sembah nuwun. Wah, Siap. nggih, wilujeng dalu Mas Klidik. Wilujeng dalu Mak Cangi Yulimbuk. Nggih, teksih sehat, semangat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, semangat, waras, kuat sedayanipun. Nggih, menika wonten salam Mas Klidik. Dawuh saking pundi, Mas? Saking Ponorogo. Iki iki iki. Assalamualaikum Mas Dalang, Geng Dalu, Geng aktivitas kula saking Balung Ponorogo Balong. Alhamdulillah. Nderek wewungon kula nyuwun lagu Bajing Loncat mboten langkung. Iki, iki, iki. Salam dhateng Mas Jo Klidik Jo Kluthuk. Derek salam pangsul rahayu, dhateng nggih. panjenenganipun Mas Minto. Nggih. Nggih nggih nggih. Menika saking Kenong Balap niku sinten? Alhamdulillah Kenong Balap menika kek sentuh. Kae do senenge ngomong. Iya. Kita do kangen tenan kok niki kok. Ah, ah. Alhamdulillah Mas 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 Minto. Kang Soirin. Cek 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 Ah, Kang Kang Soirin. Soirin. Yoga yoga niku. Oh. Kang Soirin yoga. Ah, ah. Nggih yogane Pak Sentuh niku. Jenengan iki wis gawe-gawe. Mula alhamdulillah Mas Sentuh. Aduh. Jenengan iki nular-nulari kok iki kok. Iya, iya. Ngeten Mas Minto. Heeh. Kula niku kaya-kaya jan kaya-kaya ketemu dulur saestu. Heeh. Bapak Manidi kalian Bu Paijem iki kok ya jembleng serendeng gumun setahun. Kok ya remen budaya, kok ya seneng wayang kulit. Asejene iku kok ya duwe lapangan semene mbahne ngono lho. Diaturi jan. Payah magrib budal sembayang menyangkali jo nyaking timba. Heeh. Mumpung sik urip sregep-sregepon nanggap wayang, sok nek mati ben munggah suwarga. Wah, Niki iya. lho. Mula niki Bunga. bengi alhamdulillah Bu Paijem gelar wayang ngeten iki pun pahalane luar biasa, sedekahe ora umum, rakitang sithik wong seneng ora dirasake dhewe ning dibagi karo warga tetangganipun. Heeh. Niki Mas, niki jenenge Sedekah rasa. Sedekah tun wong sing ora medhit ngeten niki. Jajal sampean delok Bu Paijem kali Pak Manidi. Dicontoh ngono kuwi. Panjenengane lenggah ngono kuwi. Ya. Ayo. Nyenengke to Pak Panidi? Lah iya. Ora sombong to? Gak nyatane sugih tapi ireng ya Pak Maidi. Loh. Sugih tapi ireng ki kepiye? Wong ireng kuwi ndudoke wong tanggung jawab Nah, kula wentah. wong keluarga. sregep le nyambut gawe tanggung jawab marang kulawargane. Ora nyawang kuwi isuk, ora nyawang kuwi awan, ora mirsani kuwi wengi. Iya, iya. Sirah gawe sikil, sikil gawe sirah. Oh, akrobat piye kok sirah. Salah lambemu kuwi lho. Ora lho. Paribasan. Le sampean ngarani Bapak Manidi kuwi Manidi. ireng mergo nyambut gawe. Lho lagi. Iki ya ora kena dipaedu mergo nyambut gawene awan. Leres. Lah wong sing awakmu nyambut gawene bengi ya ireng lho Nah. coba. Jajali. Loh, aku Nek Pak aku Manidi- mbiyen naone putih. Heeh. Cuman ndelok iki pas jaga seleb selepe bledos malah ireng, Pak. Oh. Nyapa ora mbledhos. Tapi nun sewu, Pak Manidi menika nun sewu. Senajan to ireng, paribasane ireng kok awake dhewe, ning insyaallah bakal putih atine, putih resik, tegese putih atine ya putih keluargane. Amin Ning amin. nadyan to kepiye Loh. wae wong semene kae iki umpama kulite putih, Lah. awake putih, sing digoleki lek sing ireng. Sing ireng Pak Minto. Lah iya. Kene iki Pak Minto. Sing ireng apa to Pak Minto? Maksude Mas Minto sing digoleki sing ireng ki Iki lho, mripat Pak Manidi lho. mripat ki nek putih to lak elek. Nah. Heeh. Mesti ana ireng. Ireng pelengkape Ya. ngono kuwi, Mas. Nah, ngono lho. Dadi kudu Lho digoleki. iya, aspal kae ireng. Kae gunane kanggo ben ketok dalane. Dalane. Jajal putihen kabeh, ra bloloken mripate. Ini Mula wonten. kabeh ki ndelok. Pak Manidi menika lho. Lho. Piantune nun sewu. Senajan to kulite ireng, tapi jame kuning. Menika ndudune Jame kuning ki piyayi mbiyen ki senengane krepyak ngono kuwi. menika ndudune Pak Maidi menika Pak Manidi menika nduduhne keemasan beliau itu untuk keluarganya. Amin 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 amin. Loh, niki nun sewu lho Pak Minto. Nyatane mboten Loh, sombong iki, Mas. nyatane ora sombong. Biasane wong duwe gawe wong sugih, iki lungguhe mesti dingklek sing apik. Nyatane Pak Manidi menika lungguhe ya ning lincak. Iki Nyatu ya eneke ya kuwi kok. Loh, niki ndudone Pak Manidi niku wong sing sederhana. Ya. Nggih napa mboten? Ya. Pak Manidi ki ora ndudone wong nek iso nanggap wayang nimbali jenengan, ning beliaunya menunjukkan bahwasanya kesederhanaan itu yang selalu ditanamkan untuk keluarga. Sugih ora malih. Penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Niki, Pak. Menika Pak Manidi, Pak. Selalu ndingkluk, Dingklu anda pasar ora ndudone wong duwe. ndelok ngisor. Delok ngisor Pak nun sewu. Sebabe nyapa kok ndelok ngisor? Delok duwe ceblok apa ora ngerti. Delok ngisor ki ora Tegese delok sombong. ngisor ki ora sombong. Wong sak rekasa-rekasane menungso isih ana sing wong sing luwih rekoso. Lho, Isone mulya gumantung saka wiwitane isone rekoso. Isone mulya biyen wiwitane rekoso, Pak. Isone sukses biyen dari proses. Niku Pak Malidi, Pak. Kula niku kalih Pak Malidi pun ngeten lho, Pak. Masya Allah. Plek. Kalih bapak iki. Lho, ngeten, Pak. Heeh. Pak Malidi Bu Paijem kalih kula jos, Pak. Lah nek kaya bapak, kaya ibu, Loh. kaya anak kudune lak bekti kaya putrane. Wis to. Mas Arifin, Mbak Gesa. Pak Malidi menika nuwun sewu. Pak Malidi kalih Bu Paijem menika Nyapa? Nyapa? Endi? Pak Malidi kalih Bu Paijem menika Lho, lah iya endi Bu Panijem endi? Kae nek bapak lenggah kene iki to Mas Minto. Heeh. Nek ibu ki lho lenggahe ning ndi? Lho lho lho, Bu Paijem. Sing ndi? Beliaunya itu loh. Oh, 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 oh. Pak Malidi kuru, Bu Paijem lemu, Pak. Sebabe Mas. Itu menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki demi kesuburan seorang wanita. Oh, kebahagiaan seorang wanita. Saya yakin moto dari Pak Malidi itu adalah happy wife, happy life. Weh. Sik moto dari Pak Malidi happy wife, happy life. Artinya bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu juga akan bahagia. Dan tepuk tangan kagem Pak Malidi. Iya. Kalih Bu Paijem. Dadi cekake rekoso wong lanang sing penting bojone mulya. Mulya, Pak. Wong lek iso mulyakne bojone, insya Allah keluarganya akan bahagia. Contohnya apa sing didhawuhne putrane Pak Malidi menika, insya Allah akan hidup berbahagia dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin, ya, amin. Pak Malidi menika nun sewu, Manidi. Ma menika madhep mantep niki niate kang becik. Ning aja kok gandengke lho. Engko lek ngantek kok tembung iki rong kata. Mboten Pak niku kula-kula mikir bingung mesakne. Sik, nek Bapak Manidi yen mbok goleki saka makna dan doa nama maki madhep mantep niki niat kang becik diki dina-dina tansah dedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Insyaallah apa sing dadi gawene diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Lah kawengku dening Ibu Ibu Panijem, Bu Paijem, pa menika saka tembung, pa menika saka tembung paitane iki iman, jem menika saka tembung jembar dadane. Loh, kaget aku, kaget. Aku anggere muni jem ngono wedi lek. Samar nek bleset aku. Aku yo kalem. Paki paitane iki iman, jem iki jembar dadane. Aku yo tak kalem-kalem niku dikleru aku. Oh iya iya iya. Tegese paitane menungso. Lho iki ra Bu Paijem ya. Bu Paijem guyang-guyu. Pa menika paita. Nyapa kok sebabe guyu? Kowe ra roh to? Nyapa? Becekane akeh kok. Lho, non sewu lho. Pak Malidi karo Bu Paijem ora nampa becekan. Jos, jos. Tenan. Non sewu, iki mau sore lho. Sampai tamu sik akeh lho. Kotake wis dilebokne. Berarti wis ora nampa becekan. Lho, ora perkara kuwi. Mergo mau akeh wong akeh ning jero omahmu dadi delikne nanti lho. Tegese Bu Paijem menika paitane iman. Insyaallah Bu Paijem imane kuat, jembar dadane wong sabar, Pak. Tegese wong sabar ki innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Mulane Bu Paijem ngagem jilbab menika lundutne beliaunya itu bahwasanya seseorang yang religi, Pak. Agamis. Agamis, Pak. Mula lek bayangane wong tua mesti dicontoh karo anak. Anake insyaallah mula putrane Mbak Gesa ya nderek jilbaban. Endi Mbak Gesa? Lah itu lenggah itu. Lah karo Mas Arifin. Mas Arifin ki kagungan perusahaan CV apa Arta Sentosa. Karo tambang kapur, batu kapur. Nggih. Mula piyayine ya bo ngono kae nyenengke. Iya iya iya. Putrane Bu Paijem ya nyenengke. Mbok anakmu dicontoni jilbabi ngono ben ketok agamis. Anakku lanang kok jilbabi gedeng jane. Maksudnya ki sing wedok kae lho. Wedok sing urung enek kok. Oh, gawe. Ya lek ra anake ya ibuke diajari jilbaban. Sampun, Pak. Sampun apa aku wingi rono ya mek uren-uren ngoten. Pak Minto, niku lek pas nemoni jenengan pas uren-uren, tapi ning omah niku jilbaban, Pak. Oh. Lho, lho, lek umpama jilbaban kali Bu Paijem niku sik wasis sik pantes bojo kula, Pak. Pantes bojomu. Kok pantes bojomu? Lho, Bu Paijem iki nun sewu. Bu Paijem ki lek nggih jilbab biasa. Sederhana. Sederhana. Nggih. Bojo ki nun sewu. Wis ketularan karo digital. Apa kuwi? Tegese iki TikTok, medsos. Bojoku lek nggih jilbab lho ya. Nggih. Kene kayak kembang melati. Masyaallah. Kene kembang mawar, Pak. Nggih. Ning tengah ini kayak kembang api. Wah, kok mbledos ndase. Lah ra ilang ndase pisan gantine ndas kucing ngono. Kowe iki wong bojo ki dimulyake. Ngene lho. Napa? Wong jenenge Pak Manidi kalian Bu Paijem ki mulyane keluargane. Ngene iki muga-muga Mas Arifin karo Mbak Gesya ki bektine ning anak ning wong tuwa ki enek. Manten anyar ki lek mbok omongi kaya ngapa ora bakal dirungokne. Lah ngopo? Lah ngopo? Kowe kok kemelinti kemeruh kuwi ngopo? Sik seneng wong manten anyar dituturi kok mesti ora dirungokke iki dasare apa-apa biyen ngono. Pun to Pak, jenengan lho, ampun kok kula, jenengan ya ngono. Zaman seneng-senenge, kuwi diomongi wong mesti ora dirungokne. Mas, wis to. Iki acarane lak pernikahan. Roh roh. Pernikahan ki antara perkiperan antara laki dan perempuan, persamaan gender, emansipasi, ora ana bedane. Niki niate apik kudu disangga wong loro. Kaki karepe kudu tanggung jawab antarane lanang wedok. Hanki hanya maut yang memisahkan. Mula gawanen tresnamu besok tuwa nganti temekaning pati. Tutur ya iso. Kowe kok ngomong ngono ki rumangsamu gak kena dikandani apa kaya rabimu mbiyen apa piye? Wong rabine Mas Arifin karo Mbak Gesya ki. Monggo rabi sepisan kudu selawase. Ora kenek golek liyane. Iki jenengane piye? Kok ngomongi aku. Wong wis to, sampean wong loro ngomongi aku muspro. Lho, lah kok muspro? Heeh. Kowe jajal tuturana manten. Wong iki ya mantenan. Aku rasa nuturi aku. Lah ngopo? Keluarga kowe murat marit tok nuturi. Ora kudu keluargamu sing dikandani ning narika prasasti ritual temu manten ki lak mesti ana ubur ampen to Mas Minto. Heeh, ana. Ana ubur ampen. Mula wong manten ku ora kok ming digathukne tuk ora. Ya paling ora sampean ning kene iki kudu ndongake karo temanten ben dadi temanten sing bener-bener bahagia lahir lan batine. Kuwi lho ditemokne mula Cinandra dening Raja Sedina Ratu Sewengi dhaupe pinanganten kekalih mesti dibopong karo waline karo kembar mayang. Kuwi digoleki to, filosofine apa? Kembar mayang ki apa ngono lho. Apa kuwi? Lho. Kembar mayang dilungguhke kuade iki lho. Kembar mayang ki saka tembung wong lek dadi temanten kekarone kudu mayang ki madhep mantep aja lali nindakake sembahyang. Nah ya kuwi lho, ya kuwi. Wong oleh seneng ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masalah jok kluthuk kowe kok ya pinter mentok tuk ya ampun. Ah, mamak tapuk cangkemmu. Aku yo hamu-hamu. Coba apa sebabe jeneng kembar mayang iki? Dadi penting, Pak. Pin. Rungono. Kok ana gedang raja kuwi nggo apa? Gedang raja menika ndudune Arifin dadi raja sedina Ratu Sewengi, Pak. Tegese bengi iki tamune akeh, beliaunya harus sadar bahwasanya disekseni wong akeh. Wong lek dadi menungso dadi manten disekseni wong akeh, awakmu harus membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah ben besok dadi contoh anak lan putumu. Alhamdulillah. Kok njur ana manuke? Eh? Ana manuke. Prosese lak mboten king ngriku, Mas. Kok ngendi? Prosese king Janur rumiyin. Ayo Janur. Saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Dadi temanten kekarone oleh pepadanging jagat, oleh pepadanging donya. Insyaallah rabimu oleh pepadang jagat, apa sing mbok jakah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Januripun lak wonten bentuk kupat, Mas. Kupat ki ngaku lepat pin. Pin, rungokno. Kowe oleh sugih ning nek pengalaman rabi kalah karo aku kowe. Wah, iki lho Mas, iki ra tau geger Mas karo bojone. Ah, ora tau. Ora tau wong aku wedi karo bojoku kok. Kowe iki kudune ya tatak kok iso. Janure digawe kaya kupat. Tegese ngaku lepat. Wong lanang ya aja egois. Egois, wong wedok ya aja egois. Ning keluarga kudu rebut salah. Rebut salah, rebut bener. Dadi menungso ki luwih becik njaluk pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lho, kupatipun mboten kok wujudipun janur digawe kupat ning janur digawe keris ya ana. Keris ki bentuke menggak-menggok. Dadi rumah tangga aja sampe kaget karena kamu akan menghadapi lika-liku kehidupan. Loh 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 loh. Dadi ana ya. Lho iya lho. Ana kupat ana keris njur janure dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudone yen Mas Arifin duwe manuk. Lho. Ning dinding nggon ki ya gawane kuwi. Tegese manuk ki filosofi. Manuk ki miber sak nggon-nggon ning bakal mulih ning susuwe. Sampeyan oleh nyambut gawe rono rene ning aja lali sampeyan saiki wis berumah tangga kudu mulih nyukupi keluargamu. Janure dincepke ning debok. Debok yen wis mantep kudu ndang bok. Lho. Tegese ndang bok ki ndang bok ki ndang bubuk. Wong kowe nyambut gawe ning kono kene aja kego karo wong wedok liyane ya kudu mulih mergo sampean wis duwe bojo. Ning omah paribasan ning sego pecel. Aja ngrasakne ning jaba paribasane enak kaya ngapa ning omah tetep sego tok mergo kuwi sampean wis duwe bojo. Lho, ning jaba kok ketemu capje. Aja mangan capje, ning omah tetep sego tok. Lho, ning jaba ketemu parawon. Parawon apa? Rawon, rawon. Rawon kae lho. Tetep mulih sego tok. Ning jaba kok nganti ngerti gule, Mas. Nah, kuwi incipono duduhe tok. Ora kok dudupe tok. Dudu tok. Dadi dilihat. Lihat. Ngono lho. Pin. Bojomu sapa jenenge? Gisa. Kayak bojoku mbiyen yo ngene iki. Alah alah, bojomu mripate kira ngono kok dadak mbok Kira omong. matamu. Kayak pancen mripate ra rukun. Kowe iki nek Gesa didandani cantik. Eh, Pak Minto. Wong manten. Sampean teko ra rabiku mbiyen? Rabiku teko ra? Ora teko. Ora ora teko pancen aku rabiku digrebek kok nyen aku. Wong kowe iki ndelok to piye to carane piye? Biyen bojoku yo cilik kaya Gesya. Eh eh eh. Ning aja kaget, Pin. Kamu harus mencintai awal sampai akhir. Aja nggae mic, nek omong cilik aja nggae mic. Wong bojomu kaya tong prapatan kok. Lah iya, tegese nuturi Pak Minto. Aja kaget karena awal dari akhir kamu harus mencintai. Oke, sekarang masih belum mempunyai momongan. Ning aja kaget sok ben nek di momongan siji. Bojomu mesti luwih gedhi. Loh. Loro luwih gedhi neh. Telu Sik, sik. saya gedhi, papat kok kaya iki. Iki aja kaget, Pin. Kamu harus mencintai apapun bentuk fisik istrimu. Mergo tresno ki ora ndelok rupa ning saka rasa, Pak. Oh, Gitu Pak Minto. lah ini lah kudu Lho komunikasi. gitu Pak Minto. Ya, Pertama oke. Siji. Saiki saya cilik kaya ngono, mergo rong duwe momongan. Kok lek duwe momongan siji, sik, momongan siji. Wis sakmono kuwi. Ah, loro gede, loro gede. Nah, Loro. loro. Nah. Telu, iya, Sakmono. paham. Sampai ngono. Bojomu Wis sampe. gedhe sembarange. Wis gedhi sembarange, ning aja sampe ngelongi gedene rasa tresnamu karo bojomu. Nah, mergo kuwi sak antarane wong loro kudu komunikasi. Yen iku, Pak. Lho, aja. Loh, harus komunikasi. Yen iso sampean karo bojomu ben awet. Iki pin tak tuturi ya. Guys ya. Aku iki rabi wis 17 tahun. Weh, ping piro, Mas? Pisan lho, Bos. Oh ya wis. Aku iki tertib ora kaya kowe. Ayo Mas terus nih Mas. Ora, sing diarani tertib ki ora tau duweni rasa seneng karo wong wedok liya ngono. Pak Minto. Heeh. Nun sewu. Heeh. Saya itu selalu memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine Cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya, mergo kula cinta. Saya selalu melihat bahwa saya istri saya cantik. Kula niku lek ndelok wong ayu-ayu ngeten ora iki. kiko ya. Loh, nun sewu. Nun Ora sewu lho, pengen Mas. ya? Loh, jane ya pengen, Mas. Lah terus Tapi ya wedi ta kowe. Lah ya kuwi. Ora enak kok wong lanang ki nyawang wong ayu ndak demen ki ora tapi enak. nun sewu Pak Minto. Heeh. Nun sewu lho. Ya. Nuturi iki Pak Minto. Heeh. Sa. Cedol HP. we. Loh. Lho kuwi iki HP-nan karo bapake karo ibuke kae lho Mak. Tak Anu, tuturi Mak. tenan. Kok sampean ndelok HP tak turu ra gelem, aku mudun lho. Loh. Lah kowe mudun-mudun lho wong rong kebayar e kok. Sing ngomong sapa? Wis lunas aku kok. Eh? Wis lunas ndek iki. Lunas lak separo mian. Separo lah apa-apa eh. Ngono. Eh lho. Bapak Ijem. Eh Gesa lho Gesa. Eh? Gesa ngapa Bupa Ijem mbok tuturi kok iso. Gesa kae lho. Lho Bapak Ijem ndangake. Aku Ndangak trayo nyawang awakmu rada gila kematne kok. Sa Ndak kuwi lho. pin Weh. ben awet. Kudu omong-omongan ya. Aja omong-omongan. Lho. Lho, Wah iki Sing lho, to. Mas. Ilmu piye jajali? lemar nuturi ben awet. Terus Aja sampe omong-omongan karo bojomu. Lah terus? Loh. Lek komunikasi piye? Kok ora entuk omong-omongan? Kadang-kadang ini ada kerap komunikasi itu akan menimbulkan perselisihan perbedaan pendapat. loh loh. Akhirnya geger, akhirnya cerah, akhirnya berbeda pendapat, akhirnya padu, itu yang menimbulkan ketidaksejukan. Jadi dalam selama keluarga. 17 tahun sampean ndak pernah Ora omongan karo tau bojo. omongan. Nggih Pak Minto. Lah terus nek kowe arepe kon ngladeni terus kepiye jajal? Gawe bahasa isyarat, Isyarate bahasa tubuh. tubuh Contohnya njaluk apa? nyuwun apa Mas Minto? Umum arep teko nyambut gawe tekan ngomah nyuwun Napa? kopi. Kopi kula nggih ngeten tok. Mulai komah ngoten nggih mek lho. Ngoten tok. Oh, terus Bojoku mantuk ngeten. lho lho, dingkluk balik neh ra? Ya balikne masamu bojoku bungkuk ya. Mas. Kok angel to? Apa kok angel men? Kula mek njaluk kopi nggih. Heeh. Ngono. Oh, Bojoku ngene ta. Masyaallah. Aku lho, bojomu paham. aku ngene tok, bojoku langsung ning pawon nggodhog banyu, Mas. Lho, Mongko kopi susu. Toh, kopi susu kula mek. Ngeten lho, kula Weh, Eh. Masyaallah wis paham. Wis paham. Bojo kula pun paham Ngene lek iki kula apa kok? lho, Ngene iki. susu. Eh, Tadi pun paham bojo kula lek kula njaluk kopi susu, Pak kok Minto. dodone tleter kok ngene. Ngono Pak Minto. Heeh. Gitu. Iya iya. Napa meneh? Ah nek nyuwun maem jajal. Aku lek njaluk mangan yo ora komunikasi. Lho, Yo nggih bahasa isyarat. Mek ngene lho, Sa, contoh aku. Pin. Dadi kula lek njaluk mangan, aku mek Terus lho lho lho. Kowe ngerti nek maem. Bojoku mesti langsung seruntul ning Lah kamangka kebutuhan biologis rak kudu, Nah, Mas. umpama kowe arep nyambut gawe, perlu nyayang istri. Mongko kowe ndak komunikasi ngambung pipi kiwa, pipi tengen. Lah, gisme kok ngoten Oh, tok. ngono ki ngerti ya bojomu. Bojoku langsung ngene. Heeh, terus ya ampun. Langsung nyepakne pipine. Kamangka pipine sing tengen krowok lho, Pak. Oke, pangan codot tok kene. Lah nek umpama pas malam Jumat, njur kepengin ngibadah. Lah, lek njaluk adus, njaluk adus lho ya. Aku mek ngono. Oh, kowe ngerti nek mandi. Bojoku langsung nyepakne. Nek nyuwun kendaraanmu kok nyepakne, Mas. Aku mek ngono. Njaluk kontak. Nek pengen hubungan wong loro. Nek njaluk mangan, aku langsung mek ngono. Ngene aku. Nggih, nggih. Nek nyuwun apa jungkas-jungkas. Ngene. Iya, iya. Nek kumpul pengen kumpul wong lanang karo wong wedok. Lek njaluk ngombe aku mek ngono. Oh iya, bener Mas. Kudu Bahasa sakit. isyarat ki penting. Anu nek kepengin ngibadah sunah Rasul. Sunah Rasul. Lek pengen adus lho ya. Lek pengen adus lho. Iya, iya. Aku mesti mek ngono. Lek pengen kelon. Ngerti ra? Nah, kuwi lho. Aku yo nggih bahasa isyarat. Heh? Jajal piye? Mongko kowe ora komunikasi. Aku yo nggih bahasa isyarat Pak Minto. Ya aku pengen bojoku ya. Nggih. Wis jane bojoku apa banyak. Lah jare kon mantu ngene. Yo ngene to. Pengen sunah Rasul ya, Pak. Coba. Anu pengen nyuwun. Oh iya lah. Heeh. Aku yo pengen ndak. Nggih bahasa isyarat aku, Pak. Terus. Terus akhirnya piye Bu? Bar kuwi terus bar ngene iki malah terus piye? Aku langsung terus. Heeh. Bar kok ngesor. Weh, sembrono kuwi nyapa kuwi? Nyapa kuwi? Anake wae ganti pampers. Iki celelekan kok, Mas. Kowe iki aja sembrono. Lah kaya nyapa kok dadak njaluk niku barang. Mas, heh? Kok dadak njaluk niku barang nyapa? Lah kebutuhan kok. Yo tapi ra diomongne bojoku wis paham kok ngoten niku. Lah wong carane ndak komunikasine ora omong-omongan yo bingung kancane coba. Lah iya ngene tok Pak Minto. Heeh. Kowe iki diomongi sing apik. Nek wis ngene iki antarane laki dan perempuan itu disahkan oleh negara dan agama, iso diarani bojo. Bojo itu dari kata B J O. Ya ya. B O J O. Kuwi nek diwaca bojo. Mula B itu bangkitlah imajinasimu untuk memprioritaskan dalam kebahagiaan keluargamu. Ki lho. Iya iya. J itu jangan memberi janji-janji palsu. Nek tresno ya tresnanono, nek ora tresno ya tetep tunggonono. Lek tresno ya tresno sing tekan ati, lek ndak tresno ya tukuwa. Lho tuku contongmu kuwi lho. Tegese tukuwa apa barang sing bisa nyenengne bojomu. Oh lah kuwi lho kaget. Ben bojomu luwih tresno. Nah coba Mas, saiki aku arep nyuwun panjenengan. Nggih nggih. Dadi seorang pelawak ki harus apa-apa bisa. Kula sebarang iso Pak Minto. Kula aku nyuwun panjenengan iki engko nganggo bawa roman nganggo pesinden. Coba kaya ngapa? Kula tak golek sing rada niki pun Pak. Ben ora perlu. Sak senenge panjenengan sapa sing dikersake? Niki mawon sak wulan rantek, Pak. Hah? Sak wulan rantek niki. Oh, pipit. Alah alah, Pak Manidi niku nyapa sebabe lenggah teng nggih ngematne kentongan bali desa niki. Ya nduk ngadeg nduk, kaya ngapa nduk? Ora ngono kuwi kok iso. Kowe ora samar, aku ora seneng nek rada cantik-cantik sing tak golek ngene iki lho awet. Iya iya, wis modele kaya begone batu kapur iki ngene iki dadi. Lah iki lak calon armadane Arifin to iki. Alah patine golek aman. Ya sing aman ki ya ngene nduk, ora terlalu banyak pertanyaan. Masalah lah kok bokomu kaya tebing. Mas Kluthuk sampean tak golekke gandengan. Nggih, Pak. Ha, nduk Diah ngadeg kono. Coba. Wah iya. Kluthuk jan pados niku. Nyapa to kowe kenyih nyapa to iki Pak Minto sing mundhut. Neh. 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 Lah. Neh. Eh. Loh, lah nyapa kok dhuwur tok? Katok isi set. Katok wis mawar, Mas. Lah bocah lemu gawe ukuran S wis siset. Aning ra apa-apa no, aku milih sing ngene iki. Katoke sisut mongko dia ora tau katokan. Aku lho gak tau dikene-ngene ra usah. Eh, Aku eh, eh. ngene-ngene no Mas. Mas. Kowe Masa- masa- kowe ra ngerti kok iki tak pesenke klambi kok dilongkas. Arep tak gaweke kok nggon anu bekase tligune anu Mak Paijem ya, Nduk. Kok goni ya? Iya nongko bar bekas nggih olah-olah kuwi bekas tligu tak gawane mulih tak gaekne klambi nggih sampean. Dah dah lek putih. Tak. Wah, ora putih wong tak cuci bersih. Kok tulisane ra tak ilangi, Mas. Nah, aja nganti dilangi. Bekas tligu engko tulisane ra tak ilangi ben dingge iki pas dodone. Berat Tulisane apa? berat bersih 5 kg. Wah, kuwi tenan Pak kuwi. Wah, kuwi. Mbok kaya aku karo bojoku ditumbasne gaun to Mas Dik. Sing tukone sapa? Aku ora ndek apa-apa. Bocor. Aku iki wong sembodo kok. Lah dhek iki sapa sing ngirim ning omah? Gaun dawa kaya Gaun dawa ngono. kae bekase saka promosi kolam renang baru. Lah kok digawe iki to? Pripun? Ning kene tulisane ora busek lho. Piye, Mas? Kedalaman 1,5 kilometer. Olah jeru tenan kuwi. 1,5 kilometer ini berarti wis berjalan jauh. Tak masalah Kena ya. tiga puter bareng ya Mas. Kayak maraton. Sesuk tak jak renang, Cuk. Karo aku. Nggih. Iya iya. Wong ki nek olahraga paling cepet ki renang. Nah, iki lho. Dadi Keluarga iki lek semua gerak. harmonis kaya Mas Kluthuk nyangking sapa-sapa aman. Man, Pak. Sampeyan lek ngene lek iso ya Mas meluk So, aku. Lah lek so. kono wi apa teko? Alah, Ya, teko ya. Iso. Wes. Aduh. Malah kaya Alon, disawang kono malah kaya bakul tewel. Bakul tewel piye iki tak tumpakne pickup aku langsung nggae mic. Iki lho, iki lho, iki lho. Tahu bulat. Ya iki kowe ora ngerti ya. Ini ya, Nduk. Nggih. Sampeyan tresno ora, Nduk, karo aku, Nduk? Oh, tresno sanget no Mas. Alah tenane. Nggih. Jan bocah kok ayune kaya ngene. Pipimu. Alon ta Mas? Ya bocah kok ayune kaya Sakit lho, Ya Mas. janggutmu. Ayo ngisore janggut lewani. Jan Wah, lang guyu. ngapa iki kok. Lah sampean wis duwe aku, masa sampean sing kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho Mas. Kono duwe apa Aku ora? bojoku niki lek sing nang ngene aku iki keri aku wis Kowe nek keri tak kukure. Wah, kowe ora sembrono. Wong iki lek anak bagiane dhewe-dhewe sing Bangke, digarap neke dhewe. Nggih, kula tak alih niki pun Pak, Nah. pun niku ben kali Mas. Nyuwun anune Mas. Pangkur Mas, pangkur Mas. Weh. Anune sapa iki? anumu. Seneng peh. Ya ampun, gegere kaya karambol Mas. Ombone ramu. Mingkar mingku ring angkara. Heeh, lagune kono elek kaya wong. Akarana karnan Marti. Aja mardi. Napa? Salah wi. Pripun? Margi. Bangke. Lah iya. Lah muni napa? Lah iya. Margi. Lah iya. Margi kok margi. Lho. Sampeyan napa? Sing bener. Margi. Margi. Lah Lah, nggih, margi. Lah iya margi. Lah sing mau muni Mardi to. Mardi, Lah iya salah. Margi niki sing gawe Mardi ngono lho. Lho ora. Pancen sing bener margi. Akarana karnan margi siwi. Salah kowe. Sinawung ras minengki idung. Aduh ya ampun, tanganmu nduk jajal nduk. Bocah kok sesuk nek nesu aja ngampleng lho ya nduk. Kowe ngampleng pisan aku malah lah iki kaya bego ya tangan. Kok rambut gedine. Bojomu priksano to Mas? Iki ketoke bar ngombe jamu galan ngosek ta iki. Ngono. Coba nduk. Durung diapa-apane ngene ngene ngene. Wedi kuwi lek ngene-ngene, soalnya lek kono sing ngene-ngene horeg. Ora apa ndek iki ngene iki lho kok mak kok kok kok. Su su Sinawung res minengki idung. Sinoba sino karta. Mrih kretarta pakartine Wah gawe dhewe. ngilmu luhung. Eh, jan. Aku yo Jale, wani aku ndak? yo kaya ono ngono Mas. Wani ndak? Kaya ngono mau Mas. Ndek iki tak cium dicium lho kok kulitmu ketut ngono. Aku nek karo iki gak kenek tapi hatinya kenek ngono lho. Iki lho Nduk, anakmu wis tuku es lho. Kon ping kalih lho. Iya, iya, iya. Ayo Nduk, terus Nduk. Kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming hati. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Maruta kuwi ndak penakke uripmu, ndak bopong, ndak boyong ning Kadipaten Malopati ya Diajeng. Injih, injih. Diajeng. Dalem Kang Mas. Kowe ndang minggat to. Lah nyapa? Sisi kok kowe bingung aku. Kok bingung wong diwehi wong wedok agresif kok angel iki lho. Aku ya gandrungan kaya kuwi mang to, Mas. Gandrung ya, Cak. Heeh, sing enek sogok keri-keri-keri. Ngono lho. Gandrung kok sogok keri-keri gudelmu. Lah terbaru. Terbaru apa tau disogok terus mlebu rumah sakit e. Lah nyapa ya? Ha piye pas usuk-usuk gigi infeksi to. Ayo digandrung dhewe coba kaya ngapa. Lam-lam tilam. Duh iso nduk. Perjiwatan. Waduh. Suaramu kok apik men to, Mas? Ojo kenyeh, ojo kenyeh. Iya, iya. Tak cipok borok malah. Sesuk nek awakmu pengen kuru, menek tebing kae ya, Nduk. Nah, ceblok kondur. Ceblok kondur ora kuru bongko. Ajur to, Mas. Ben kuru, dhek kan pendaki ngawur. Olahraga iki ya pilates ya, Mas, sing apik. Olahraga pilates ki lho Mas sing larang-larang lho Mas, sing ngene ngene. Ngene. Alah alah alah, kowe lek awakmu iso lek kae ngene gak iso balik dinginane. Ngawure bojoku dhek tak tumbasne sing iso mlayu di tempat kae. Treadmill, treadmill kowe ra mlayu ngene, treadmille panggah dhek mlayu ning mburi. Malah kaya anak jaran kae. Ayo dibacetke. Ngono lho. Ganggu. Ora tak ganggu terus. Wayahku, wayahku Pak Wito nggih. Heeh. Eh. Ah iya. Cuma aku. Iya, lali Mas. Lali ya. Sodok. Lam-lam tilam balen perjiwatan pagulingan gandese ayune Oh, aku gandrungan to malah iki ketoke Mas Minto lanang wedok ki padha gejala kentire padha. Ah wong nganteng wae penak kok iso aku. Lah kene lagi omong ngono wis ngene. Aku kan ya ikut. Kowe iki ngene. Lah justru lek wong wadon agresif iki kudu ndang ditandangi. Pak Minto, kan urung jamu. Aku kadung urung tuku jamu ning pojok rejo tangan urung tuku, Pak. Ora usah tuku kowe ngebel aku titip aku. Ngawur sing enak ning Ndil Wungu nggone jamu Rojiun. Ning ning kuning lancir kuning ginawa liyan. Saman romantis. Ayune kuninge eseme aduh nima. Sing wedok ki ngimpi apa? Wong sing lanang ki deloken to nek nembang irunge mekrok lho. Kok ya doyan. Inten-intene pun kakang. Kayak kelejingan to kowe. Lejingan. Ora iso marahi yo. Ngono. Lah nyapa kowe kok nesu tukang gender? Heh. Kowe ngenyak kowe. Lho. Tukang gender ki sing nintingi suaramu. Eh gumun to. 10 tahun lho aku ora tau bener iki. Kowe kene, Nduk. Ayo. Iya, Nduk. Apa iki lagune? Janjine ora Tenanan jebule. Oh, iya, iya, iya. Piye, Kriwekan dadi grojogan. Sing mbok pikir apa? Saben-saben dielingke. Terus? Nanging sajake kontang wae. Pula-pula wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu. Ye. Obahmu rasah nemen-nemen. Sampeyan ki ora perlu dadak obah nemen, aku wae wis bunga. Ngaten nggih, Kang. Nggih. Saking senenge. Nggih, Mas Minto. Ampun ningali awak kula nggih, Kang Mas. Piye diajeng? Panjenengan niku sumbangsih napa to kalih kula? Aku ora nyawang awakmu ning aku nyawang atimu diajeng. Ngaten nggih, Kang Mas. Atimu karo atiku dadi siji nyawiji, mengikat di antara batin dan batin, akhirnya menimbulkan sebuah keluarga yang sakinah mawaddah Nah, warahmah. Inur Amin, itulah amin, cinta sejati. Sejati. Ya. Dadi Pak. Dingin ning prapatan rong wong ayu ya nyuwawang jare ning omah. Mripatku nyawa wong ayu ning atiku kanggo kowe cah ayu. Tenan po piye to, Mbok Mas? picek to, picek. Iya, apa? Kok nganti jeru lek ngono, kowe iku dirundap wong. Lah kaya lagu. Wong kok lek. Ayo nduk, coba nduk. Iwak cucuk Ya. padai karo mek bacot dene pamur. Aduh Mas, dene pamur. Kok tuku cipir, dok samarien ra tak pikir aku de aja-aja kuwatir. Manuk gagah paman munduran. Manuk gagah munduran. Aduh Mas, sakit atiku. Ana kadang maniya Endang tak budal aja digodeli aduh de aja digodeli. Nah, wis ngene iki lho, Nduk. Goyanganmu ngene iki. Wong sing kakung alus ki sing wedok ya aja kaya kae wis waduh. Ya enggak seru no Mas ya. Lah dhewe kan iso ngene-ngene. Lah kono. Paling iso. tidak ki yen sampean sing ning ngesor ora obah, aku sing ning dhuwur sing obah. Ngimbangi ya, Ngimbangi. Mas. Nek aku sing ning dhuwur ora obah, sampean ning ngesor ya kudu obah, saling Obah. melengkapi. Ora cocok. Kok awakmu mundur obah, aku ngisor obah. Akhirnya lama-lama metu bocah. Itu yang jadi Lah lah kono suwi. Suwi trayo anu. Wis gak. Aku saiki ming dadeg-dadeg ae. Kedelek enae lepak gape gape yen panggon dikarepake ayo Ayo dong, Min. Wis ora apa-apa kasih becik. Saben-saben diilingke nanging suci. Pula-pula wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi rumpike atimu. Iwak cucuk wadai kerep nek bacot dene bangun. Aduh Mas, dene bangun. aja kuwatir. Ketoke mau pertama mau weneng basa saya bengi saya ngosek to Yan. Oh, Ya saya ngrasa. Kendangane penak lho, Mas. Anggere krasa penak ki ya saya ngosek ngono kuwi. Jan ya ampun, ya ampun. Ki tahun piro ki? Eh? Apane sing tahun piro? Iki lho kaya treke Arifin lho tahun piro. Alah, alah. Manuk gagak kok ngaku merah sampe aja pancen bicara. Aduh Mas, sakit hati. Ono kadang mangani roti dan tak budal aja digondeli aduh dik aja-aja digondeli. Bengket sing kembang bedele. Oke. Globet kabeh dadi gawe. Yen pancen dikarepane, ayo engko omahe. Hei, bocah wadon. Bocah wadon. Bocah wadon. Mandek kok. Mandek kok. Hei. Yo kene kowe mai. Bocah wadon mandek kok. Ndandekno sik suwi men to ngendekne. Kowe bocah wadon wani ana ing tengahing alas. Nah. Yo gene, apa kowe ora wedi yen kamangsa dening para kabeh kewan sing ana ing jero alas? Aku ora wedi. Yo gene kowe bocah wedok manggon ing tengah. Yen nganti kowe ora kena dapan. Terus aku wis mene. Aja nganti kedaden. Dawa men to, Mas. Ndek kae toprak kedawan, durasi lho. Durasi. Kok nek limbakne overload susah. Hei. Entong neh. Ing papan kene aku ngeman-ngeman ayuku. Yo gene kowe nganti ora gelem ndak eman. Mas. Mas. Tok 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 tok. Wong kene omong tuk omong tuk omong tuk iki lho. Aku tak omong sik aja tuk tak tuk tuk. Kowe ngerti ketoprak apa ora? Lah iya. Mbok tuk tak tuk tuk. Lah iya bojomu iki gedhi ndang tuk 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 tuk. Kudune iki manut sutradara. Iya iya. Nek wis Pak Siswondo Harjo Suwito lenggah iki kudune ngerti. Sing lenggah iki Pak Siswondo Harjo Suwito lho iki. Iya iya. Siswa budaya mbok yak-yakan koyo ngono. Lah ki Nek aku ngomong aja tuk tak tuk tuk. Ngomong tuk tak tuk tuk cengelmu. Dirungokke. Dadi lek kono ngomong gamelane meneng dhisik. Nah, ngono ben selaras. Nah. Dadi ben ketok. Bocah wadon. Tak takoni sapa jenenge? Lek. Sampeyan iki tak anut lho, Lek. Hah? Lah sampeyan malah melu-melu kenekan iki lho. Ning kan grimingan suara iya, iya. tipis. Ngendi papan Tuk gunungmu? tuk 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 tuk. Sik sik Mas. Sik Mas, hop hop hop. Endang tung. Ngono kok. Kok ngono kok jaremu ki Siswondo. Iki iki yo. Monggo, monggo, monggo. Ngendi papan dunungmu? Sapa jenengmu, eh? Sira iku sapa? Jenengmu sapa, eh? Lho, Sapa jenengmu? Jenengku Setyawati. Ngendi papan dunungmu e? Ngendi papan dunungmu? Ngapa kok tekon-tekon? Yen kowe ngerti ngendi papan dunungmu, ayo eman-eman ayumu ndak boyong ana ing Kadipaten Malopati, ndak pundhut garwa, ndak sengkake garwa Prameswari e. Mo. Piye? Mo. Ora gelem. Mo. Ayo, manut. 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 Manut to. Ndak mau. Mas. Mas. Mas, tolong. Eh. Mas. Sik, sik, Mas. Aku wedi, Mas. Aku diuber-uber. Mosok Mas ape mbok MBG ngene iki. Maaf ya, Mas. Ndak ketok, Mas. Mosok Mas ape mbok mii yo. Maaf, maaf ya, Mas. Maaf. Masmu arepe mbok Aku saking panik lho, Mas. Masmu mbok tawani tuk-tuk-tuk to. Mas masmu mbok usuk-usuk buna kembul. Aku wedi lho, Mas. Lho. Iki masmu. Sopo kowe? Eh? Sopo kowe? Aku sapa Pak itu? Hah? Lah sapa? Aku sapa? Sopo kowe? Aku Batik Madrim. Heh? Batik Madrim. Batik Madrim. Ya. Yen kepara nyata ketemu marang kowe kakangane si Setyawati, ulungno adimu ndak mulyake ana ing Kadipaten Malopati. Ora iso. Ndak suwun. Yen kowe pengen adikku aku bakal ngene iki giri sayembara. Apa sing dadi sayembara? Sok sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi sing bisa dhaup karo Bapak Ijem. Kuwi Kok iso dhaup karo Bapak Ijem kae? Setyawati. Aku nek Bapak Ijem aku muni Bapak Ijem aku Pak Pak Barito. Lah wong garwane pake kok iso ngawur ae. Piye? Aku ngene iki giri sayembara, sok sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup adikku ya kuwi Setyawati. Setyawati. Pripun Kang Mas? Donganipun Kakang menang anggone peperangan sayembara iki. Kebak ngantos-antos ya Kang Mas. Pandonganipun abdi tansah nganti. Kakang Batik Madrim, tentokke panjenenganmu utawa aku sing tumekaning pati ora papan kene. Ayo. Pas. Nasionalan. Ais. Au. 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 Wais. Oh. Awas. Oh. Ah. Ais. Oh. Ya. Kaya wayang wong ngono. Mas. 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 Oh. Oh. Ah. Mas. Ah. Aku niten Kakang Batik Madrim, aku bakal ngetokne aji-ajiku. Mbok menawa kowe ora bisa ngalahne aku. Ing papan ngriki namung panjenengan kaliyan kula. Sekti pundi Batik Madrim kaliyan angkling darmo. Ngetokke kowe aku sing kalah, sing sepuh mati dening kula. Kakang Batik Madrim malih dadi bakul sate. Kon jo macem-macem malah kowe. Sampeyan Batik Madrim, Batik Madrim. Kon ndak ngerti aku kowe. Sakira. Loh, Sakira. Sakira. Senajan to walih kawujudanmu, aku ora bakal pangkling Kakang Batik Madrim. Jo macem-macem kon. Aus. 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 Ayo, Irep. Ejan malih kawujudan. Iya, es. Ejan kae. Ana Ninja Warrior. Ah, oh. Pas. Oh. Iya. Lah. Tok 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 tok. Lanjut. Lah dalah pulung-pulung. Kakang Batik Madrim trutusan kon ndi? Malih mau sakira banjur malih kawujudan dadi. Oh, apa sih? Pas. Hai. Oh, oh, oh. Awas. Oh. Ya. Oh. Kakang Batik Madrim panjenengan tampani gagak pecah silamu. Alon, alon. Aku sumu. Aduh, ndek. Aku sumu. Batik Madrim gendeng. Apa tuh, Batik Madrim iki ora nggae klambi kok benike ning jaba iki lho. Aduh. Masya Allah. Batik Madrim sumu. Kakang Batik Madrim. Nggih. Batik Madrim pentile kaya ngono. Tak omongi. Tak omongi. Batik Madrim ben ngene ae. Ha iya. Wong iki nek lemu nak nek lemu tak iki kok bar limbukan ben panggah ngono ae. Kakang Batik Madrim. Oh ini mah. Arepa sampean ganti kawujudan sedina kaping 1000. Prabu Angling Darma ora bakal lali marang sampean. Was. Yo, piye lem? Sumo piye lem ndata sumo ki piye? Nah, ngono. Nah, apa kacumu cilik men to le? Tok tok tok. Pas. Sumo. Luki le nyawang. Awas. Awas. Oh. Awas. Batik Madrim mlaku dompo ini piye? Masya Allah. Iki kudu bubar iki. Loh, sebab kudu bubar. Sebabe sing gawe gara-gara sapa? Dalang, dalang bubar. Loh, sampean buka neng kene iki mengganggu ketertiban. Lah kok mengganggu ketertiban? Sing berperan sapa? Sing berperan Angling Darma, tapi sing ngongkon mesti dalang. Sing duwe ketertiban ning kene sing berperan sampean to. Aku. Lek ngerti sadurunge iki mau arep ana rame-rame kok ndak kok antisipasi dhisik. Lah aku urung berubah kok. Aku lagi berubah saiki kok. Hei. Batik iki kudu bubar. Iki lek ora bubar mengganggu Koperasi Merah Putih iki kok. Iku iki urusane apa? Urusane apa? Ora enek urusan Merah Putih kok, Sok. Batik Madrim. Apa? Yen nganti kowe ora malih kawujudan kaya winguni bakal tak sirnake. Sungguh Kang. Sungguh. Kowe ora ngerti aku bar iki malih apa? Ora ngerti ta? Ora ngerti. Ayo. Kowe arep malih kawujudan. Kowe iki lek perang karo aku, bar iki aku malih apa? Kowe arep dadi malih sing dadi superhero kowe. Mesti kowe iku bakal kepuyuh ngerti aku. Tak ilangke ganti kawujudan. Jiwa kowe. Oh, iya. Oh. Iya. Ayo, Bante Madrin. Ah, somong siji loro telu. Tokno kasektanmu Bante Madrin. Bante Madrin. Ayo. Tokno kasektanmu. Ayo. Aduh. Matengane. Aduh. Waduh, kita Ibu Paijem gitu. Ayo kok dastere Bu Paijem sing diagem. Mateng. Pangapunten. Pangapunten Mas Dito. Yen saurung-urunge aku sik tegel iso namakke aji-aji kunjur ganti kawujudanmu. Anu wis kentekan kostum e. Lho, kok kentekan kostum piye? Kentekan kostum eneke dastere Bu Paijem tak gawe. Kowe iki kudune ndang piye ngono? Oh piye piye wis kostume sentak. Kostume tek. Iki wong dastere Bu Paijem nang kumbahan ngono tak jukuk. Bu elek gemujeng lho delok. Oh alah ya ampun delok. Mas, iki batik mandrip, madrim gandeng wis nganggo daster, iki disuwun joget ndangdut. Nggih, Pak. Saged kula menika mewakili Bu Paijem menika. Alah, lah, Bah, tenan. Nyapa, Mas? Piye? Piye? Wangi. Karo muni remason tok ngono ta. Tak tok tok. Bu ngambil daster nggih, Bu nggih. Kalau ning kumbahan mbok selika lho, Bu. Lah kowe iki yo mbok awul-awul yo apa. Lah nek iku ya tak gawe. Alah, Bu, Bu, aku iki kangenmu kaya mbok lho. Bengi iki nanggap Mas Minto ramene ra umum. Tenan aku seneng ra umum karo Pak Minto iki seneng aku rame umum. Rejak-rejakne anakmu Gesa karo Arifin. Alah ning jero iki mek isine mek lodok lipik minju tok. Lah, lah gini kok ora mbok tokne kabeh to, Bu? Tak tokne kabeh ngurane apa-apane ya. Kok iso? Kepiye sing pundi? Ah, ya ngadeg Nduk. Kancano, kancano, kancano. Pilih milo, tembangin dangdut kanggo kanca-kanca nunuman sing sebarakan sampean. Bokong semok. Ibu ngersake, ibu ngersake. Ibu ngersake bokong semok. Mosok aku wis gumun, mosok dasare cilik ngene Bu Paijem yo. Lah yo senane ketat ngono kuwi. Bokong semok. Yo, ngadeg Mbak Widya, Mbak Mita, bokong semok langsung dados. Yo, dampingi karo Bu Paijem. Ya ampun. Se bos, se bos. Sampean ki dadi instruktur, nek kono kuwi jedep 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 ngono lho. Pakaiane aku mewakili Bu Paijem. Nggih, ngono. Pancen biyen Bu Paijem ki instruktur sok horeg. Pelatih, pelatih senam yo jajah. Yuk, kaya ngapa? Jogete diwarai. Monggo Bu Paijem. Bokong semok sampun katur Mas Didik. Ah menika salam saking Mas Kopral Ponorogo. Ugi Mas Nawin ingkang saking Batam selalu monitor panjenengan. Mas Suryono Pati Lurah Codot ugi keparang rawuh dudomu wong Wonogiri. Ya, ah dibablaske Mas. Menika pundutan saking panjenenganipun sapa iki? Nyuwun Riyog Ponorogo, Kutha Blitar kalian Karangkates. Nggih, anu nyuwun pangapunten Karangkates menika saged tapi dereng saged dipun pinangkani Pak. Ganti apa, Mas? Digantos Karang Taruna Pak Minto. Oh, Karang Taruna. Nggih, mboten napa? Nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung kalian Mbak Lilis Karnali Karangkates ninggal tresno. Yuk, kaya ngapa?